Pura Pak, gur 5,5 komplit Pak niku. Matur nuwun Nduk Naila. Nggih. Nduk kemalih. Nggih. Nggih, wah jan piantun kok aluse kaya ngono. Alus ulang-ulang aku mesti alus. Mbak Eka. Niki wonten pamundutan saking Pak Kadus Mas Cahyo. Jenengan kapurih nendang. Wah, Dian. Wau bar Purwodadi ngetan sithik Sragen. Ngidul kok. Ngidul ya? Ngidul. Heeh, ngidul Sragen. Sik to, iki mbok kon. Nendang. Lah apa ya giduk wong tangane cupet no. Ya geduk kok ya. Isi SKA kok mosok ora. Aku suka isi SKA. Isi SKA ki apa? Isi SKA, paling ora aku Eskar lho. Eskar, Sarjana Karawitan. Karambol, Mas. Eskar ki aku tenan iki lho. Apa? Eskar. Apa kuwi? Karaoke. Iso karaoke. Eskar ki sarjana karawitan. Saiki ana surane to Mas. Saiki ora ono, saiki SSN. sarjana seni. Seni. Heeh, iki Mbak Risa sing maju. Yo disepoti kanca-kanca Mbak Risa ben maju. Pundi dawuh saka Pak Kadus. Spote rada ki dawa, Mas. Wilujeng dalu kakak Eka uget-uget sing cantik sekali. Makasih atas fitnahnya. Ya aku gak terima aku sampean dilokne tabung gas ini gak terima. Aku ora trimo. Selamat malam Nek gak Mas itu bare Gareng. tabung gas diarani apa? Ora nek nyondro aku dadi apa? Oh ya apa? Nek kowe nyondro karo aku apa? Botol Yakult. Gak tabung gas malah jebot aku nemen kowe malah sayane. Lah piye to kok marah? Ya sapa sing ora marah, Mbak Yune kudune dipundi-pundi Oh. dilem. Oh. Ya lem. Berarti salah nek aku ngomong botol Yakult. Ya salah. Salah kok Pak. Kalau orang ini ki alem ono, lencer kuning nemu piring. Nemu piring kok nemu piring. Kok iso botol Yakult ki apa? Nek jenengan mesti ora. Botol Yakult iku imut Mbak Eka. kok kecil. Yakult ki kancaku. Ah, ya aku jeder kan. Pilujeng dalu Kang Mas Jaja. Jaja. Ya Allah sayang sing alah. Alhamdulillah piye kabare nok? Sik to. Piye kok aku yo gelem ya? Ora apa-apa. Engko tuku kembang pasar Talur buka ya. Apa? Kan ngapa aku? Yo adus banyu kembang. Terus banyak. Tak kandhani nok Reza, Pripun? ibarate wong Madang. Ya. Nek kaya jenengan iki kaya wong oleh tombo, ibarate ning Bandungan hawane rada asrep, mangane sego soto nok. Mergo aku ndek mengkit sore mangan oblok-oblok nok. Coba mangan sego soto. Sego soto. Mangan sego soto. Hawane panas. Riza iki ibarate kembang sing lagi mekar-mekare. Aku tawon. Ibarate ana taman ya Riza iki kembang sing dadi primadona. Aku Lah tawon. kok kerambatan tekek to, Nduk. Kowe Rambatan tekek. Nek nyondro kuwi nek kono ibarate kembang kang melok-melok, iki ana kembang kok tekek. lho ning taman ya bebas enek cecek, enek coro. Oh iya. Lah kowe Patute tekek ora? tekek. Yo ibarate kowe kembang kang mawar melati mekar mewangi gawe gondo arum. Wah, kembang bangah. Kembang bangah ya, Pak? Alah ambune ra enak. Pakan ula kuwi. Ajake ngino ngene iki. Ngino aku Ngino ya. ora trimo aku. Kuwi kembang sing paling disenengi pemerintah. Apa kuwi? Kembang bang. Kuwi anakan goblok. Lah ya nek ora enek kuwi lho, kuwi negara Oh, iya. arep entuk apa? Wong ayu Riza. Nggih, Wong dalem. elek wong ayu Eka. Iya piye wong kakus? Iya. Wong kakung kok wong. Ya kakung sing paling bagus iki kakus. Ya wis kene. Tak singkat. Nggih. Nembang ya nok ya. Kat mawak padu wae ra iso akur lho. Panyunan saking Pak Kadus. Apa maneh Mbak Risa sing nembang sing ngendang Mbak Eka. Oh. Jenengan sing beksa. Oke. Nggih no, seragenan genti sakniki. Oh Iku nggih. Pak Kadus sing nyuwun nggih. Lah Nggih. nyuwun dek kapan? Lah niki WA kula ngantos telepon. Iki yo dewe akhir Mas. WA-ne pripun? Sing ngendang Mbak Eka, Mbak Heeh. Risa nyanyi, Mas Gareng ben istirahat ngono ki. Ora Nyambut gawe enek kok pamundutan istirahat koyo iki. ngono ki ora enek. Jenenge nyambut